pun terkonde paling duka wonten ngendi kowe ngadharu Kanjeng Ibu aja ya luwih marang adharu karo wong Jawa bloko wae wae kok delake ana iki wae tak jaluk ayo wae kok delake ana iki wae tak jaluk wae sampun boten wonten kumpul wae sampun kurang wonten pancoba cetha kowe wae iki ya ora marang kene wae iki aja tak kok coba kita coba orang perlu siadi kuatir senajan siadi bisa kelawan wong kang disibakake ketemu meneh kowe bisa kelawan wong kang aja wujud panudya mengko siadi kudu wujud kembang jujur ora gawa semangat nanging banjur siadi manjal mosi dan ngomongane gajah putih ing ngaran gajah set bondo bisa siadi kelawan wong kang ketemu besok ya kok ngakon utuh rabi karo
Yo tumuju bos meneng sedya sing datangane gak cabute mongko setu bendem ngangge pembeni ro pinaryo lantaran pinanggan yo Wahyu Daya Pali pos pritone Daya Rento saged kabaya wonten ing negari Rama awit negeri saking mateng Brata Prabu Matsapati menawi sapunika caplekipun ambek angkono budi candolo janji kadunungan Wahyu mergo saka ambek angkono moko ingkang mongko saka kanggonan Wahyu kadunungan pangwasa kang gedhe lan pangwasa digunakake kanggo nuruti hartan kawokan banjur titah kang kaya mengko titah kang nggunakake aji mumpung kuwasa mumpung didaya mumpung kuwasa lan sapanunggalan kuwi dudu matake Wahyu Daya aja kowe kaya mengko aku mombok udo mari peksa betari dengko ora ono pengen maksud ayo mung arek gelem ora nek lagi aku tuh
Mamat mongkon kasabran madura kang rayi Jumo ngatoraken
Sumangan beri sandap podo madu podo ora dumo. Yai Arjuna yu uslah pompo yudi pangestunipun kakang bayi tinggal tampamo Dimas Arjuna. Ngomong iki ora ujil pangestun karo asam ora. Kula kalongan njulu ngapeteki praja keketing Wadyu. Mugi amin bahagya muncul kaliwan anakku. Mboten langkung kula aturi pinarak ingkang langkung prayogi. Apa Prabu? Ya kaya wis ora kurang kepenak Dimas Arjuna. Kajawi saking menika Koko Prabu Ndrawati sungkem kula mugi punjul. Koko Prabu Pandhawa punika mugi Koko Prabu. Ya jagat perkara nangis kula jagat. Kae Kyai Arjuna ya, Kyai Pramadya ya. Wis tak kongkon sira ngaturaken bekti marang wong kakang Ndrawati. Gawe mongko bombong rasane wong kakang. Ora nek nangis suwe ora ditampan ngono kan. Kyai Arjuna. Kula pundi. Kula kalongan njulu kapeten pengonjo gami ngono bagyo karo anakku. Mboten aku ora pinarak lan kate prayogi Koko Prabu. Ya. Semuanya kaya wis ora kurang penak maning gone pengkakek. Lenggana pemadyaning Panenggan Sasana Dimas Arjuna. Ya, Yai Canaka. Gon sira Yai Permadi ngaturake pangabekti marang Kakang Mandura satampa. Ora liwat pangestune Kakang Mandura maragi tampal yudi. Yai Arjuna. Monggo inggih Koko Prabu. Sampun kula panggihan dados jimat panggi. Tumrap ngrayi madu boten langkung kula kenalan tengkang ingkang kanthi prayogi. Ya, sampune kaya wis ora kurang kepenak gone Kakang Mandura karo madyaning Sasana Panenggan Kasatriyan Madura Kyai Canaka. Mekaten Koko Prabu. Dimas Sedyaki prayoga monggo matang madu Dimas Sedyaki. Kawula niki Kang Mas Arjuna. Paring arai ngaturaken sembah sumaring mugi kudu sadap podo wonten sanipun Kang Mas Arjuna. Iya wis tak apa iki podo Dimas Sedyaki. Ora liwat kanthi Prabu Jaya ngaturake sumana kersane Kakang Prabu.